zawjuha min halalin. Dipun ngendikaken wonten pitung perkawis ingkang saged ngundhak-ngundhakaken sedekah lan saged ngegungaken, ngagengaken, ngekehaken sedekah. Senajan sedekah ketok sithik ananging ganjaranipun ageng. Ingkang pertama awaluha ikhrajuha min halalin. Dados ingkang dipun dalaken nalika sedekah dipun dalaken saking rezeki ingkang halal. Aja kok sing haram-haram dinggo sedekah mboten kenging. Sing halal sedekah sithik halal niku ageng pahalanipun, ageng ganjaranipun. Binanding haram ning akeh. Lah sing sae nggih kathah saking perkawis sing halal. Mergo Gusti Allah Taala ngendika anfiqu min thayyibati ma kasabtum. Dados kita ken nginfakaken bondo-bondo kita, tapi ingkang dipun infakaken perkawis ingkang sae, saene perkawis ingkang kita hasilaken, sing sira kabeh ngasilaken hasil butuh, hasil rezeki ingkang sae, ingkang halal, nikulah sing dinapakohaken. Dan kok sing turah-turahan, malah wonten sebagianipun ulama ingkang ngetika laisal atau minal futuli samahatan hatta taju dawama ladaika qalilu. Dadi ora diarani lomo nak sing diwehno iku mung turah-turahan. Sing elek-elek, sing wis turah-turahan, luweh-luwean. Kejaba diarani lomo nak sing kita aturake niku perkawis sithik duwene iku tok diwehke. Lah niku jenenge wong sing lomo. Nomor kali iqta'uha min juhdi mukhilin. Nomor kali oleh aweh sedekah niku dalam posisi tiang ingkang fakir. Ya Allah, wis fakir duwene mung duit semono tok disedekahke. Masya Allah, niki sedekah ingkang saged mundak-mundak dados ageng, dados kathah ganjarane. Artosipun napa niku yu'tiha min ahsani amwalihi wala yu'tiha minar rodi. Sing dikeake iku sing jadi senengi, ya Allah. Sing api-api itu upamane ngundoh-ngundoh pundohan rupa woh-wohan niku sing diparingake sing api-api. Kok sing kempet-kempet, sing eli-eli diweh-wehno, sing api-api didol. Lah sing aneh niku perintahe Quran ken nginfakaken, ken dahar sak keluargane saking perkara sing apik, sing halalan, sing toyiban, sing toyib bima min toyib bima kasabtu, sing ape-ape. Mula nak ngunduh-ngunduh wong ya ora tuku wae. Pari ya ngunduh dhewe, gedang nggih ngunduh dhewe, kacang nggih ngunduh dhewe, lombok nggih ngunduh dhewe, bandeng nggih ngunduh dhewe, urang nggih ngunduh dhewe. Ning ngono ku mbok ya dicipuk sing paling api-api dinggo mangan keluargane turahane didol.
nak tiang mriki kan boten diwalek. Sing api-api didol, sing elek-elek dipangan dhewe. Lan iki. Niki boten nganut perintahipun Al-Qur'an. Al-Qur'an iku perintahipun kendhar sing sae-sae. Nak sing dipangan niku bergizi, halalan thayyiban, niku dadi keteh nggih sae, dadi darah putih nggih sae, engko dadi akal yo akal sing sae, dadi daging yo sing sehat. Ora kok sing dipangan dhewe ku sing elek-elek niku, kempet-kempet. Unduh iwak sing apik-apik didol. Sing awake dhewe sing wis bosok-bosok. Sing dase wis coplok. Sing ambune wis ora enak amis kecing ngoten niku. Nah niki kliru niku. Ora kok dipangan kabeh mboten, mbok jibuk sebagian sing sae ngoten lho. Ora kok kudu dipangan kabeh mboten. Jibuk sing paling sae sebagian nung panene akeh kok. Kalong sekilo rong kilo kok. Jarine maneman ya Allah. Ha berarti sawene urip ora tau mangan sing enak-enak. Yo niki. Aneh tapi nyata. Ah niki wala yu'tiha minar radi lan aja wehna ku sing dieli. Nggih niku wau contonipun kados mekaten kanggo keluargane. Keluarga ini orang-orang yang paling dekat saumur ini, wong menungso ini ku sing paling dekat mesti keluarga ini. Bojone dhewe, anak-anake dhewe, ini kudu diistimewakno. Ngendikanipun Allah, ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibim min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. He wong sing padha iman. Yo nak nyoto-nyoto iman iki. Nginfakno sira kabeh saking bagus-baguse apa bondo rezeki kasabtum kang asilaken kono saka sira kabeh iman wa mimma lan saking perkara akhrajna kang ngentokaken kono sapa ingsun lakum kaduwe sira kabeh minal arti. Lah wong nandur kuwi ora lapo-lapo lho, nandur gedhang itu mau ditandur tok tinggal lunga, tinggal turu, tinggal mangan, tinggal lungo ya woh-woh dhewe lho. Sing ngetokake iso dadi woh sapa? Gusti Allah. Kita mboten saged napa-napa. Wong timun nyeblokake biji tok wae tinggal lunga kadang ora dirumat. Bareng wah api-api ini kuyo moh malah di doli kabeh anake ora oman wis ora usah mangan iki ana bojone ora dikeki anak-anake apa maneh wis ora oman sing diwehke keluargane niku sing rodi-rodi niku wae sing elek-elek ana pari sing apik niku yo mbok yo diseleb digumpangan dhewe muntake piro malah didul kabeh sing wis kakum ambune tengik nika malah dipangan dhewe. Allahu akbar. Dadi nek kita nganut dawuhipun Allah yo yo nganut niki. Wala tayammamul khabitsa minhu tunfiqu lan aja nejo sira kabeh perkara sing elek sangka perkara sing elek bakal diinfakaken sing diweh-wehno sing weli-weli sing apik-apik gak eman-eman lho niki niki mboten angsal Gusti Allah taala niku nyediakake ten donya niki nggih enten sing elek enten sing apik ning kita diperintah sing sae sae. Pun jenengan kan saged bedakaken woh-wohan sing semu bosok
kali wong-wong sing lagi mateng anyar niku saya budi mesti saya sing lagi mateng gedang sing tada udan paling dhuwur niko karo sing paling ngisor kempet-kempet cilik-cilik niku saya budi saya sing dhuwur mesti iwak sing gede-gede matane manter-manter niko nanti temak kenyal-kenyal isih urip sehat karo sing wis matane abang terus ndase meh coplok ambune wis ora enak niku sae bunti iso bedakake walastum bi akhidhihi illa antumihu fi wa'lamu annallaha ghaniyyun hamid lan kadang-kadang diwehke wong sampai awake dhewe upama ape ngalap niku dialap manfaat dipangan diombe umpamane niku wis ora mentolo kejaba nak dengan memicingkan mata meremakan mata sesisih wis merem wis buahnyoh kowe ngeake perkara sing elek padahal kadang-kadang iku wis espayet niku wis ngliwat wektune diperbolehkan dimakan atau diminum malah dikek-kekke sing api-api eman-eman ngono iki ya Gusti Allah taala ghaniyun hamid dat sing sugih Gusti Allah taala iki ora ana sing ngluwehi ya ora ana nyuwun karo Gusti Allah sing tenanan wong njaluk dat sing sugih wae kok tek njaluk esek ewah-ewah iku la opo mboten perlu ewah Gusti Allah sifate dan sedat kang den puji dilem artosipun walastum bi akhidihi artosipun la takhudu nahu barang-barang sing padahal kita wis ora bakal gunakaken artosipun barang sing elek niki malah kadang malah diwehno sampai illa antumidu fi kecuali nak memang dhewe wis memang merem wis merem wis buah nyoh ora mikir nak iku wis ora patut dipangan ora patut dienggo ora patut diombe wal khamis perkawis ingkang nomor gangsal yutiha fisri mukhafatatal mukhafatariya nomor gangsale nalika ngwehaken kanthi rahasia kanthi napa rahasia wis ben ora ngerti apa-apa ben wong ora ngerti kaya-kaya nak kita maringake tangan kiwone ora ngerti ora kok berarti nak disiar-siar kelek mboten kantun niate nak sedekah disiar-siar keniku tujuane wong-wong liya ben tertarik ben mengikuti nggih sae iku malah berbuat sunnatan hasanatan ning nak wedi riya nggih apik sedekah sir ora kok mesti sing apik kudu sir kabeh mboten jahar nggih mesti sing apik kudu sir kabeh mboten jahar nggih kenging kantoni nyate kaliyan wonten setunggalipun hadis sing critakaken ana wong sumpah-sumpah aku sesuk kepengen sedekah. Wis pokoke sedekah aku. Wah, sedekahipun wayah bengi. Wis metu kok omah, sak mbok nopo dalu-dalu ketemu wong. Wong lanang metu wis pokoke tak kei sedekah. Terus bareng dikei sedekah. Esok-esok
kaume geger. Lah maling kok disodakoi. Dipaidu ngoten. Maling kok disodakoi. Lah sing awene kurang ngerti nek iku maling. Pokoke ana wong disodakoi. Dadi wong masyarakat geger, wong maling kok disodakoi. Terus sing kedua metu maneh bengi-bengi ana wong wedok disodakoi malih. Esuk-esuk tuh gue ger malih ya. Lah wong WTS kok disodakoi. Perempuan ya, sing menjual harga diri niku lho. Niku katane metune nak bengi to nggih. Ngoten. Niku disodakoi. Bengi dipuai itu lah ya wong WTS kok disodako. Wis ki ambake ora gemeng, wis pokoke tujuanku sodako sodako. Terus sing ketiga sodako meleh. Dadak sing disodakoi wong sugih. Disodako. Nggih geger meleh, awes sugih disodakoi. Dadi dipaedu terus. Ning kenyataanipun niki wonten penjelasan ngei sodakoh maling niku niku nggih ditampi dening Gusti Allah. Wong mergo bengi ku pamane rati sodakoi ndek maling bareng wis disodakoi ora sida maling. Mergo wong maling niku nggih kepepet posisinipun. Mergo anak loro, mbah bojone loro, mbah keluargane ora ana sing dipangan, utang wis teng telecek pirang-pirang, ora mungkin utang meneh. Saking bungkele akhire ape maling. Bareng dikei gak sida maling. Lho ngeten iki. Dadi sedekah niku ora krana kanggo jalbil masoleh tok. Ora krana kanggo narik kemaslahatan mawon, bahkan bisa daful mafasid, nola kerusakan. Dadi upama bengi iku mau ora sida disedakoi, mesti ana wong kelangan. Nah, kerusakan to niku. Lah ngoten niku nyegah kerusakan niku muqaddamun darul mafasid muqaddamun.